neng ana maksimal piro, Pak? Kalih napa? Napa? Saprana niki sak indukane. Anane. Nggih. Kalih nggih. Lho, saged 3 nggih. Tuku murah harga 700. Tuku cucak ijo harga 900. Iku ora umur sasi, Pak. Sing cok mati, sing cok diculo Pak. Lah wae ngono-ngono niku terus. Iki karek, karek kenari mawon, Mbak. Terus are. Murene kok karo apa iso mati? Kok kapalan mau entuke, Pak? Aku tuku kok kapalan. Wong gawa kok kapal. Kata kok ono iku apa Mas? Mana Mas? Yang sesasi mati, mu sing sisa ijone. Malah cucol. Ya, Bi. Ono sing putih bareng ya. Sinten Pak namine, Pak? Tak lebokke YouTube ngoten. Wawan. Pak Pak Wawan ya. Wawan. Pak Wawan toko Guangsan ya. Pak Wawan toko Guangsan. Oke, jangan lupa like, komen, dan subscribe atau share hanya di channel Sultan Mursyid. Salam picau burung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.